Napa Mas Garing niki wau? Hah? Nembe mireng. Lha iki tembang nglawas lho iki. Itu dereng enten es tuwa. Kok kono ora tau enek ta? Apa iki? Iki judule aja Cidra. Cidra. Ci walang aci kok perlu cem-cem ngono kae. Aja Cidra. Pak esuk Mas Garing. Nggih, iki tak patusane aja Cidra. Ah ning aja nganti kurang rasa sukule bareng disuwan mapan lugunipun wonten ing tambak Tambah aja. Ning ditekke wong mau diwiti saka buta-buta galak. Mongku liite ngepasi wanci malam suwonan ra ngaten nggih Pak. Nggih, wongku sik ana larungan sesaji agung. Gandeng menika kathah para kyai ing sami wungon, dawuhipun para luhur para sepuh riyin, sapa wong sing gelem cegah dahar lawan guling tegese petah luwe petah melek, apa meneh wis nganti wancine sepertiga malam jarine kuwi dungane gampang dijabah Gusti Allah. Nek wong Jawa ngarani wis wayahe sirep kanon ngono kae, ini godhong kayu padha meneng. Nah, kuwi sambung heneng-heneng antarane manungsa karo pangirane. Nah, mula mumpung wancine iki jumbuhe swasana sirep kayon, ayo do bareng ndedonga marang Gusti Kang Amurga gesang, muga-muga sedaya ing taksih wonten pinaringan bagas waras, tinebena ing sial jangkal cinaket ing bagya mulya, tinebena ing suker sakit cinaket ing karahayon. Amin amin Allahumma amin. Jumbuh kang jinanyo sembodo kang jinangka basuki kang kaesti katekan kang kasbadan. Amin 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 amin. Amin. Panjen yo iki nalurekke apa sing dari kena jarene warga masyarakat gone sayuk saka kaki nunggalke cipta rasa budi lan karsanipun. Karo acara kondo. Sami. Nanti Mbah Lurah juga panitia semuanya, muga para perangkat lan warga masyarakat muga-muga kabeh pun paling ono bagya mulya bagas waras waris. Nah ngono. Ya desane maju, pembangunane ya lancar. Wong ki ikon kok tambak ki ikon pantai yang sangat luar biasa. Nah nong-nong ngolor nggonku angger ngidul mrene goceng ceweke ning tak takoni ku ngendi ning tambak. Ning kene ro pemandangan maneka warna. Ngombe es degan karo dahar cilok ngene wis marme ora jaman. Pokok nyanding yang contone kaya duline Pak Pre. Oh ngono. Wis tekan go cewek to wis kanggo cewek digonceng pengantin tengguri karo kuwi. Aku ngene ya, Dik. Lho. Mugi-mugi sedaya mawon wis lemu tanpa jamu, sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, mundak dina mundak mulya, mundak minggu saya rahayu, mundak sasi akeh rejeki, mundak taun kabeh saya rukun. Pangajabe sing terbaik kagem sedaya warga ing Tambakrejo lan sak kanan kiringipun, mliginipun sedaya warga ing Blitar mriki. Ngaten Pak nggih. Sampeyan ngomong pinter omong kok rene entek to iso gathuk-gathuk kun iki to. Carane piye? Malah yo ndak golek dhuwit apa-apa. Lha sampeyan rene golek dhuwit ta? Ada ra golek dhuwit apa nek gur dhuwit tok yo ndok apane. Lho maksudmu yo ngene lho kowe ora kena kanggo tepo patuladan. Apa saged? Rene aja golek dhuwit. Tapi apa? Ngetoki nek kowe iki dhuwite ngoto, ngono lho. Iya. Sak-orane rene iki golek dulur. Alah dulur iki pangan apane to, Pak? Aku ndek dulur sithik padu bedina perkara utara dibalekke kok. Lah kowe ora kreatif. Lah kok iso? Golek dulur aja sing duwe utang, golek dulur sing duwe duwit. Ngono lho. Dulur sing duwe duwit aja dulur sing duwe utang lah ditambati terus dibina kowe. Lho, nesu loh, tak omongi ra sing. Ya alhamdulillah bakune niku ya wis jembarke seduluran. Lho iya lho. Ning tenan melu kene nek kata-katine iso entek nganggo. Datang apa? Sentakan ping pira jasa minimal. Iki mau hentakan jiwa. Oh, pangre ben mengoyak semangat. Lho sing semangat kanca-kanca ora iso turu. Ngono. Oh, tenan estu. Lho, anggitmu melu aku ki sabar-sabari wong. Lah aku ora tau nesu ning ngarepe wong akeh. Mosok wae. Nah, ora tau aku wong sabar-sabari wong. Cah-cah budal soranane iki dhisik aku keri ya ora masalah. Budal wayangan lho aku ditinggal terus karo cah-cah. Wong karo aku ijo ora gathuk kok. Budal di dhisik dene bose ditinggal lah ngono iki jenenge bener ora. Nek kudune nek wong-wong iki bener karo aku budal aku kon dhisik, nek didhisikne bose ngono.
Oke, sesuk kesepakatan nggih. Bose budal dhisik, awake budal eri. Aku lho budal bar mangrib wong lho jam 4 wis budal. Lha piye? Nglumpuk nggonku terus barno ngombe wetan terus barno aku ditinggal. Piye wong iki marang aku? Mbok. Tujune kok aku ora rombongan tetap. Upama aku rombongan tetap ya kuwi iso lemahkan safety pos komplit. Tambah ono to. Yo anu lho mau kadas, kudis. Terus apa panu barang lho. Ngono. Nek niku resep kanggo Pak Surani. Lha nggih. Lha nyapa Pak Surani? Pak Lurah. Pak Lurah tasih ya Pak Lurah. Sing kon nggih. Pundi Pak Lurah? Lho, kadas kudis kutil niku resep kanggo Pak Surani. Lha nyapa? Lah gak paham jenengan. Seorang pemimpin itu harus kadas kudis kutil. Loh, maksudmu kudu penyakit lukis. Kudis iki kudu disiplin. Oh. Kudis iki kudu Disiplin. Pak Lurah kudu disiplin. Oh. Kurap kudu rapi dan rajin. Lurah iki kuwi. Sing terakhir kutil kudu teliti. Hotel iki teliti. Masya Allah. Kutil Kutil. Kudu Teliti. Oh, no. Gak paham. Teliti. Ngono lho. Nek wis kadas kurang kutil terakhir kudu dikukur. Oh, maksudnya Kudu terukur dalam menjalankan amanah rakyat. Pembangunan pendirian harus diukur, jangan sak senenge dhewe. lah sampean nek nggunakake jarwo dosa utawa pitutur nganggo penyakit kulit, layak sampean ning desamu arane garing borok. Oh nek nang desaku tah diarani garing borok. Desa sebelah malah liyane apa? Garing maling ngomongnya. Kok ngono? Maling ki amale wong sing ora Eling. ora eling, terus ora eling karo kebaikan. Dadi iso kebat kliwat. Coba iki mumpung ana sing dene urung kondur, alhamdulillah tepuk tangan buat sing dene Cakra Budaya. Ini ora demen karo dalane aku jujur dia mulai kabeh. Alah, Nek mergo saka cocok kali cocok karo dalane dhek aku urung medhun ya urung mulai. ora sah sok seneng ati, ora sah sok Nyapa ta? ora sah sok gumunggung. Lho, ngene lho jajan iki bener-bener kabeh lho. Pengerawit barang karo aku ya kompak. Ora perkara kompak ya, Pak. Nyatane aku mayang dhek tetep setia ngenteni. Ora perkara Ora bakal medhun nek aku urung selesai. Ora perkara kuwi. Lah ngapa? Butuh duit. Lah duitnya sapa iki? Iki nek gak butuh duit balik Pak bisa. Ora. Butuh duit ora? Lho ora kan. Ora. Janji gak butuh duit. Ora. Lah kok pengen nyugihno bosmu lho modele iki. Lho nek napa lho iki kabeh keluargaku kok. Lho kae Mbak Yu ponakan, sendulke. Biasane iki dulurku nak dulur. Iki carane iki buleku. Terus Intan ki adikku ragil. Terus apa dia ki saorane kena diarani tanteku. Terus pernah ngono, umur tuaku ning kono pernah tante. Oh ngono. Mega ki pernah mbah nyuku, pernah. Umur tuaku ning kono pernah mbah. Terus apa Lita ki saorane ponakane. Nah, iki aku. Apa? Gendaan iki. Lho kok gendane to? Sigarane Jiwalang kaji kokok beluk nyawa jiwa. Satu. Iki bintang iki. Bintang iki kegolong kaya anak wedok ngono, anak wedok ngono lho. Anak wewe. Wedok. Upama nek wewe kok ngene iki aku mbino pengen diroyak aku. Nah, masaku. Coba Mega kowe ngadep kene gak? Nah, kene. Yondok Mega. Pongkong iki. Dalu Mak Mega, Masya Allah, kita kok ngomong ini. Coba dicari karo bapak. Wah, tidak patut banget. Kakak, kok bapak loh. Ini bapak. Masya Allah, kakak. Yuk, pantas ini. Iki kapan nikah mbek kakak kowe tenggeret iki kapan? Kayak putumu. Putuku. Pernah putuku. Pernah putu. Mongko nek simbah iki wenang demek gunane putune. Iki mbah sing anu sing taberi kok.
demek bun-bunane putu ra gelem ning njaluk kon demek bun-bunane karo putune. Oh malah. Malah ngalah deh, Mas. Demek bun-bunanku masak kawok panas pirang-pirang dina iki. Alhamdulillah cara montor aku wis oleh radiator. Ya ora apa-apa lah Wis adem. Manut karo putune, manut karo putune. Putuku. Gak apa-apa putu. Ya, bibit yang bagus. Mungkin ajeng bubuk pipisik lho ya. Lu masamu kene iki ngalor itu wis nggawa pempes kok ndak mau abani pipis. Pacake kok anggar nguyuh ning Tegalan. Kapan mulai kok Banyuwangi apa budal to, Kan? Wis ngocori jagung. Lah, kan sok tau. Minggat yo mau kalah, lho nyampur ae yo kepes ngene. Dek yo melu ndodok makrok. Tekan ndodok aduh yo. Ndodok aduh yo. Kan jagung ditebangi ae. Iki lho. Aduh yo. Lah ya aku terus jero pantune ya apa iki. Rencaman perjuangan Jor kelingan jor ninggang anakmu lanang tapi tunggu nyatane digarap alus dijogeti ya wangun Patut. heeh dijogeti ya ketok mantesi dasar sinembang megani piantune Sulistya ing warna sing jogeti wonge baguse ora karu-karuan Aku ade nanti ora karu-karuan iki mbok bagus bulan lu cetha ngoten ya gareng jajak iki wah jan nek ndi kondang anggere aku ning Jawa Tengah jajak aku kondang lali sing duduk kondang apa? Kondang alih. Masak wis di kono kok tutupne malah. Putu ta ngono Oh, kuwi. apa sih kok gampang? Kamu sesuk dan tukar permen kok pindah ya. Permen ku seneng aku lho. Kalau bisa Pak. Ha ditukar permen ki sak warane ditukar permen ya malah demen aku. Lah kok saged Betah kok nek tinggi motan ngono lho. Ngemut permen luwih indah daripada ngemut setrum. Bosok cangkeme. Lho. Lah karone wong kok yo nemenani ngemut kok situme arep nggo apa jajal. Mbok menawa, nek aku gak mbok menawa kowe gelem. Lha sapa ngerti? Kayak dimenani sampean to Mas setrum nggih. Dimenani sampean to. Menan kok setrum kok. Lah apa? Menan ki sinden kok setrum. Wong ayu. Rek mau ngemak ngembang batung yen disawang atiku bingung. Netra ndamar kanginan yen disawang marai kelingan. Irung mancung lir pindho melati kudu ping mlati yen disawang ning ati marai iseng semeng ati. Payudara wewek yen disawang kathokku sesek. Biasane wong lanang sok nglayu ku pinter nglayu lho iki. Pinter nglayu to sampean. Latihan dia nglayu badi ya dari dia. Bisa. Nglayu badi. Alah, aku buku kok bisa nyawan. Putumu ta ngono ya. Ngapain? Segar bisa.
Ida